Sembah kula mugi kunjuk lo. Ugi kula lho. Sembah kula mugi kunjuk paman. Anak-anakku Sata Kurawa ora ana siji lawan siji sing tak arani. Wektu dina semangko sira kabeh midhangetno atur ingsun. Paduka badhe paring dawuh ngrapa paman. Wektu dina semangko aku wis nyusun reka sampeka, nyusun strategi amrih para Kurawa besuke dadi urip mulya. Kalungguhan patih aku kang bakal ngrengkuh. Anak-anakku Sata Kurawa. Sira ora kena berpangku tangan. Sira kudu bekerja keras. Wektu dina semangko ibarat mapaki carang kudu saka pucuk. Kudu siji baka siji. Sing dadi pepalang ora ana liya kajaba pamanmu Raden Bantamana. Lajeng pareng paduka paman kados pundi? Wektu dina semangko Kakang Bantamana lagi tumedhak mring praja Pringgondani. Aja kangelan. Ya watawati yen lempe dipateni. Lho, lha kok dipateni niku pripun? Kamu niku sedulur dhewe lho. Wong arep golek kamukten kuwi aja ngerti sedulur, aja nganti kanca kuwi kudu disikat kabeh. Ya aja ngono. Kartomarma kula nreng dawuh paman metu njaba nger parmadal wasilan. Enjing bidal kumara saking negeri Ngastina. Kunging kang para kaswa obra busananira Lerasaraya wetalira saka ing jualanidi arasa madangi jagat kumumuk aning sapucaing mukir berbabak bang sumirat aning soroting negolan gunung Pratamtama Yoko Pratamtama Hido